gonamu kui apa Mas tempe keripik Mbak Eka aduh Derem Pak Bre wong lanang senengane ngandang terus yen wis ngandang lungguh metan kaya kacaku lah kae ketok Mas londeng sak anu sak gedang wong wedok senengane dodo Ya salah nek wis dodo lungguh meton aduh lah kae ketok aduh madundung sak ini lagu dengan musik Samudra Live Music ayo yo ini lagu dengan musik Samudra Live Music asik asoy yuk yuk nomor bawah Mbak Narti di mana Mbak Narti? Mbak Narti Samudra. Narti teko ya mana? Narti teko. Datang joget sini ya, Mbak. Mbak Narti Samudra. Ini ya, Bang ya. Ayo sini. Mbak Endah memakai jubah kalau merambah gairah. Aduh piye? Wapal masih. Ini lagu dengan musik Samudra Live Music Arti Samudra ini lagu dengan musik Samudra Live Music Bocah iki lho Mbak Narti. Terima kasih. Mbak Narti, ajak. Ini. Mbak, maju Mbak. Ben ketok ning video. Wes, kene. Buka kene. Kode Mbak Ida, kode Ida. Waktu cilik Lerok cilik jenenge sotil metone dodo arate aduh Mbak Ida cilik arate jangkrik rada cilik jenenge kembe gonamu kuwi tempe keripik ya wong lanang senengane ngandang yen wis ngandang lungguhe metantang lah kae ketok aduh ya londeng sak gedang ayo wong wedok senengane terus yen wis dodok lagi logoe matotok lah kae piye lah kae ketok lah wedok pira Ya Allah